Nun Koko Prabu Koko Prabu jimat pepundhen kula Koko Prabu Baladewa sarawuh ngandika kula ngaturaken pambagya panakrami wonten ngersa paduka Koko Prabu ya jagat ya Dewa Bathara Yai Prabu Pusing sun tampa Yai Prabu Kresna ngaturake pambagya marang pun Kakang ora liwat hamung salam taklimipun Kakang muga kunjuk ana ngarsane Yai Prabu Kresna. Kula nuwun inggih Koko Prabu. Sanget anggen kula nampi Koko Prabu. Andadosaken bombonging manah kula Koko Prabu. Boten langkung kula aturi pinarak lenggah kanthi merdika ing penggalih langkung rumiyin Koko Prabu. Yo Yayi. Wis ora kurang prayoga lenggahipun Kakang ana ngarsaning Yai Prabu. Sumrambah wonten ngrasa paduka Bapa Begawan Druna. Sarawuh ngandika kula ngaturaken pambagya wonten ngersa paduka Bapa Begawan Druna. Mugi kunjuk wonten ngersa paduka Bapa Begawan Druna. Oh, talah. Lole sumaranti tut neng jumpul wana dadi alas-alas dadi wana njebeber welah pregantil buntute omah joglo anding-anding dicolong maling ilang nuwun inggih nggih anak Prabu Natandrawati sampun boten kirang prayogi anggen kula marak wonten ngersa ngandika nggih anak Prabu Natandiwaramati boten langkung namung pangestunipun Kang Bapa keparing kunjuk wonten ngersa paduka nggih anak Prabu Natandiwaramati nun inggih Bapa Begawan Druna sampun kula tampi Bapa andadosaken tentreming Praja Diwaramati Bapa Begawan Druna boten langkung kula aturi pinarak lenggah kanthi merdika langkung rumiyin Bapa Begawan Druna. Oh nggih. Sampun boten kirang prayogi. Sampun boten kirang prayogi anggen kula marak wonten ngersa ngandika kira anak Prabu Natandiwaramati. Nuwun inggih Bapa Begawan Druna. Kula Samba apa Dewi Nanturaharja sowan marang ngarsanipun Rama kula. Kawula nuwun inggih Kanjeng Rama. Raharja pisowan kula kawis ing sambekala mboten langkung. Sungkem pangabekti kula mugi kunjuk wonten sapaduka Kanjeng Rama Dewaji. Nuwun inggih. Kulup Samba banget panarimanipun Rama sira ngaturake pangabekti. Ora liwat puja astutinipun Rama Maragagi tampanana kula. Kawana inggih Kanjeng Rama. Sanget anggen kula nampi asta kula kalih kapundi wonten mestaka mugi ndadosaken jimat. Iya nggih Samba Maragagi. Lungguh Kang Prayoga pun Rama durung bisa ambabarake apa kang dadi wigatining pasewakan kula. Nuwun inggih ngestakaken dawuh Kanjeng Rama. Dih Koko Prabu jimat pepundhen kula Koko Prabu. Sarawuh ngandika kula ngaturaken sedaya kalepatan kula Koko Prabu. Dene menapa rawuh paduka Koko Prabu wonten Praja Ndirawati. Kula boten saged nyugata daharan saha unjukan ingkang meranani dhumateng paduka Koko Prabu Baladewa.
Wela dalah. Ya jagat ya dewa Bathara. Yai Prabu. Kaya wis bombong rasanipun Kakang. Senajan to prapanipun Kakang ing Praja Ndrawati. Ora susah Yai Prabu. Nata Ndrawati kuwi mau nyugata bedaran lan unjukan marang pun Kakang. Mula dina samangkuku ya wis lega. Pun Kakang bisa sapejagong kaliyan Yai Prabu Nata Ndrawati. Nuwun inggih Kaka Prabu ngestakaken dawuh Kaka Prabu. Mila saking menika duh Kaka Prabu wonten wigati menapa dene paduka Kaka Prabu Baladewa sarimbit klayan Bapa Begawan Druna andadosaken kagyating manah kula Kaka Prabu. Ya, Yai Prabu. Aja dadi kagyating rasane Yai Prabu Nata Ndrawati, apa to sababe praptanipun Kakang Praja Ndrawati sarimbit kayan Bapa Begawan Tuna mula dina samangku ana wigati tumrape Yai Prabu Nata Ndrawati. Nuwun inggih Kaka Prabu ngestakaken dawuh Kaka Prabu. Sumangga kula aturi medharaken sabda paduka Kaka Prabu Baladewa. Menapa ingkang dados wigatinipun paduka minggah wonten ing Praja Ndiwarawati Kaka Prabu. Handhrah kang puspita harum. Kasiliring samirana Sekar gadong Kandanyo mawe laras ratnaning driya Kaka Prabu jimat pepundhen kula Kaka Prabu. Sumangga kula aturi medharaken sabda menapa ingkang dados wigatining pasewakan Kaka Prabu. Yayi. Apa to sababe praptanipun Kakang ana ing Praja Ndrawati sarimbit kayan Bapa Begawan Druna.
Nalika samono pun Kakang midhangetake pawarta yen to dina iki Anoman kuwi mapan ana ing Klampis Ireng manunggal sawiji kalayan Kakang Semar Badalaya. Pun Kakang krungu kabar yen to Anoman dina iki ana ing Klampis Ireng manunggal dadi sawiji kalayan Kakang Semar Badranaya kang isine kabar kang tak tampa kuwi mau yen to Kakang Semar antarane si Anoman kuwi mau bakal medharake piwulang ya kuwi medharake ilmu sangkan paran dumadri menungso. Anoman lan Kakang Semar kuwi mau bakal medharake ilmu sangkan paran ya ilmu sangkan paraning dumadine menungso. Mula saka kuwi Yayi akeh banget para kawula praja Mandura kabeh padha mapan ana ing Klampis Ireng. Mung ngawula utawa kepengin mangerteni piwulang ilmu sangkan paraning dumadi kalayan Kakang Semar antarane si Anoman kuwi mau. Mulyayi anggone si Anoman manunggal sawiji kalayan Kakang Semar kuwi mau nyenggol rasanipun Kakang lan nyenggol rasaning Bapa Begawan Drona. Nuwun sewu Kaka Prabu. Paduka paring pangendika yen dinten samangke Anoman mapan wonten Klampis Ireng manunggal kalayan Kakang Semar Badranaya. Iya. Ing mriku Kakang Semar antawisipun Anoman kala wau badhe gelar ilmu sangkan paraning dumadi. Iya Yayi. Lho, nuwun sewu Kaka Prabu. Anggenipun Kakang Semar kaliyan Anoman badhe medharaken ilmu sangkan paraning dumadi kala wau. Kaka Prabu paring pangendika kok nyinggel raosipun Kaka Prabu lan nyinggel raosipun Bapa Begawan Drona niku wasipun kados pundi Kaka Prabu? Yayi. Apa to sababipun Kakang paring pangendika kaya mangkono ki mau yen to Anoman kelayan Kakang Semar kuwi mau nunggal sawiji bakal gelarake ngelmu sangkan paraning dumadi nyinggol rasanipun Kakang. Nyenggol rasanipun Kakang lan nyenggol rasaning Bapa Begawan Drona. Oh lole walu kentos tak kimbal manyar-manyar. Nuwun sewu sinuwun. Leres ingkang dados sabda penglanipun anak Prabu Baladewa menapa to sababipun anggenipun Anoman kaliyan Semar Badranaya nunggal sawiji wonten Klampis Ireng badhe nggalaken ngelmu sangkan paraning dumadi wiwitan ngantos dumugi pungkasan. Lah niki wau teges nyenggol raosipun anak Prabu Baladewa lan nyenggol raos kula. Ngilani dhateng dada kula. Nuwun sewu Bapa Drona. Wasipun Bapa Begawan Drona paring pangendika ingkang kados ngaten kala wau. Kados pundi ing mangka Anoman kaliyan Kakang Semar menika badhe nglaraken ilmu sangkan paraning dumadi lan badhe paring piwulang suci dumateng para kawula kok ngantos nyenggol raosipun Bapa Begawan Drona menika wasipun kados pundi? Nuwun sewu sinuwun. Menapa to sababipun anggen kula paring pangendika kados ngaten kala wau nggih ta? Anoman kaliyan Semar menika nunggal tekad wasipun badhe gelar ngelmu sangkan paraning dumadi badhe paring piwulang suci dumateng para kawula. Tapi atasipun namung sak Anoman. Atasipun namung sak Anoman pasanggae niki ten apa-apa. Lho, Anoman niku wong napa? Ngaten? Anoman niku wong napa? Semar niku wong napa? Semar niku mboten duwe derajat, mboten duwe pangkat.
Anoman iku wujude kethek lho, kok badhe mejang ilmu sangkan paraning dumadi. Wiwitan ngantos dumugi pungkasan badhe paring piwulang suci. Ngaten. Cabe. Napa mboten nglingsemaken anak Prabu Baladewa? Nyenggol raos sing anak Prabu Baladewa. Nggih nyenggol rasa kula. Ing mangka kula iki pendhita ingkang ampuh. Mpun kondang. Malah putra siswa Sukalima niku sedaya telas melayu kabeh teng Klampe Sireng. Lho Cabi. Ngoten niku ngilani dada kula lho niki. Cabi. Nuwun sewu Bapak Druna. Babakan menika kula kinten Anoman kaliyan Kakang Semar menika mboten kok nyinggel dhateng raosipun Bapak Begawan Dana menika mboten. Mila saking menika Bapak Druna ampun ngantos paduka menika mriksani dhateng Anoman blegeripun nanging nyatanipun Anoman sayekti saged paring piwulang suci dumateng para kawula. Cobi Anoman saged paring piwulang suci dumateng para kawula. Lho, mboten kok Anoman menika ngilani dhateng dadanipun Bapak Begawan Durna menika mboten Bapak. Mestinipun Bapak Durna menika ugi nderek bingah dene menapa Anoman kaliyan Kakang Semar Badranaya menika nderek cawe-cawe paring piwulang suci dumateng para kawula. Inggih sabab menapa Bapak Durna ing mriki kathah para kawula ingkang sami menceng kiblatipun ingkang sami nglirwakaken dhateng agaminipun. Mila saking menika Anoman kaliyan Kakang Semar menika badhe paring piwulang suci dumateng para kawula. Nuntun dumateng para kawula liwat margi ingkang sae inggih liwat tataran ilmu kala wau supados menungsa menika ngertos dhateng ilmu. Yen menungsa sampun mangatosi dhateng ilmu menapa kemawon kula kinten badhe tindak sak tindak menika badhe ngati-ati. Mboten badhe ngumbar angkara murka. Nuwun sewu sinuwun. Yayi. Yayi Prabu Kresna. Kula Prabu. Sing baku Anoman kuwi anggone bakal medhar sabda. Anoman bakal paring piwulang suci kemawon nyenggol rasanipun Kakang. Nyepelekake kaliyan pun Kakang. Yen ngono tuwuh rasanipun Kakang yen dina iki dewa ora adil. Lho, Koko Prabu. Saya-saya paduka ngendikaaken dewa menika mboten adil menika lepat Koko Prabu. Mboten adilipun dewa menika mapan wonten pundi Yayi? Nyatane dina iki pendhita kang sak ampuh-ampuhe. Umur sing sak dawa-dawane mapan ana si Anoman. Coba rasana. Mestine kang pantes dadi pendhita, kang pantes medhake ilmu sangkan paling dumadi kuwi pun Kakang. Ing mongko Anoman kan pun Kakang kuwi padha-padha duweni wulu putih. Keneng apa? Ilmu sing sak ampuhe, pendhita sing sak ampuhe, umur sing sak dawane dipasrahke marang Anoman, mapan ana ing Anoman. Kok ora pun Kakang? Nuwun sewu Koko Prabu. Paduka menika Nalendra. Paduka menika ratu lho Koko Prabu. Yuswa panjang menika kenging dipun saranani umpami pendhita ingkang ampuh menika ugi kenging dipun sarani waton Koko Prabu kersa anglampahi. Anoman dipun ganjar minangka dados pandhita ingkang ampuh. Anoman dipun ganjar anggadhahi umur ingkang inggih menika panjang menika. Anoman menika nalika semanten remen teteki remen nglampahi menapa kemawon. Menawi Koko Prabu menika kepengin umur ingkang panjang, monggo kula aturi nglampahi kemawon. Menika saged dipun saranani Koko Prabu. Olah Yayi. Sing baku dina iki Anoman kuwi nyepelekake pun Kakang, ya nyepelekake Bapak Begawan Drona. Mestine kang pantes mejang ilmu sangkan paling dumadi wiwitan nganti tumekaning pungkasan kuwi Bapak Begawan Drona dudu Anoman. Anoman kuwi munyuk, Anoman kuwi kethek. Anoman kuwi wong apa coba? Mestine Bapak Begawan Drona. Lole, nggih. Ingkang pantes mejang menika kedalipun kula.
ingkang pantes niku kedahipun kula. Nuwun sewu Bapak Druna. Tiyang menika badhe ngelaraken ilmu niku dipun presani pantesipun napa dipun presani kasunyatanipun. Inggih kasunyatanipun. Kok paduka mastani yen menika ingkang pantes menika Bapak Drona menika ingkang pantes ingkang pundi? Napa tiyang menika namung kangge pantes kemawon dupeh paduka Bapak Drona niku ngagem jubah pantes yen aku dadi jubah ben diarani kuwi pendhita, ben diarani kuwi pinter mejang ilmu apa wae niku namung pantes ning nyatane mboten wonten napa-napanipun. Niku nggih sami mawon mboten wonten napa-napanipun. Menika namung pantes. Kathah lho Bapak Drona. Tiyang niku macakipun mlipis ngangge jubah gitu mlakune sarwa diapik-apik ben diarani yen kuwi priyayi luhur, ben diarani yen kuwi pandhita, ben diarani yen kuwi brahmana. Niku jenenge namung kedhok gitu. Tos pundi nggih anak Prabu Baladewa? Yai Prabu, mula dina iki tak suwun Yai Prabu Gusta ora susah akeh-akeh kang diwus mula prabanipun Kakang ing kene pun Kakang bakal nyuwun supaya Yai Prabu kuwi mbubarake Anoman lan Kakang Semar Badalaya kang mapan ning Tampis Ireng anggone bakal mekar ya kuwi ilmu sengkan paraning dumadi. Nuwun sewu Koko Prabu. Kula kinten kula mboten sagah lan kula mboten saged minangkani menapa ingkang dados penyunipun Koko Prabu Baladewa. Dosanipun Anoman niku menapa, lepatipun Kakang Semar niku menapa menawi kula kapuri nderek cawe-cawe merjaya dhateng pun Anoman antawisipun Kakang Semar Badranaya. Yai, yen ngono Yai Prabu Gusta kuwi ora tresna kaliyan pun Kakang. Yen ngono Yai Prabu kuwi ora tresna kaliyan pun Kakang. Lho, Koko Prabu, kula menika tresna sanget kaliyan paduka Koko Prabu Baladewa. Yen pancen Yai Prabu Gusta kuwi tresna kaliyan pun Kakang, mestine Yai Prabu kuwi kersa cawe-cawe minangkani apa kang dadi penyunipun Kakang. Nuwun sewu Koko Prabu. Menawi kula kapurih merjaya dhateng pun Anoman, kapurih merjaya dhateng Kakang Semar Badranaya, kula niki mboten sagah Koko Prabu. Awit dosanipun Anoman niku napa, lepatipun Kakang Semar niku napa. Dosane Anoman lan Kakang Semar kuwi digendong diindit ing kono bakal medhalake ilmu sangkan paling dumadi. Akeh para kawula kang saka Praja Mandura, akeh para kawula kang saka Sukalima kabeh padha mapan nyuwun piwulang suci marang Semar antarane si Anoman. Yen ngono Anoman kayan Semar kuwi mau mung bakal nyungsung kekuatan. Nuwun sewu Koko Prabu. Ingkang dados panyokra paduka kala wau lepat Koko Prabu, mestinipun paduka menika nderek bingah lan ngaturaken ageng penuwun ingkang tanpa pami. Anoman kaliyan Kakang Semar menika nderek cawe-cawe netremaken para kawula. Wis Yai. Bagune Yai Prabu gelem apa ora? Nuwun sewu Koko Prabu. Kula mboten saged minangkani menapa ingkang dados penyunipun Koko Prabu Baladewa. Ya, yen to pancen Yai Prabu ora kersa minangkani apa kang baik karepipun Kakang. Mula dina iki pun Kakang nyuwun pamit. Apa tok kira Baladewa ora bisa nuga si Anoman? Apa tok kira Baladewa ora bisa mateni si Anoman? Inggih Koko Prabu, menawi paduka Koko Prabu Baladewa saged merjaya dhateng pun Anoman kenging menapa mboten bidal kala wingi kok dadak mampir Ndrawati njaluk tulung Kresna niku sebabe napa? Ya mbok menawa Yai Prabu mikursa dadi pun Kakang ora cawe-cawe. Inggih Koko Prabu, menawi Koko Prabu badhe merjaya pun Anoman monggo nanging kula nggadahi keyakinan piye menawi paduka badhe merjaya dhateng Anoman kula kinten Koko Prabu mboten saged merjaya Anoman. Malah ingkang badhe seda menawi badhe bandayuda kanipun Anoman kula kinten Koko Prabu piyambak ingkang badhe seda menawi mengsah dhateng pun Anoman. Waduh ya jagat ya Dewatara. Yai
Yen ngono kuwi lila kaliyan pun Kakang ndongake patinipun Kakang. Ya, Yayi. Yen to pancen sabdamu wis kaya mangkono, pun Kakang ki mangko bakal tanding yuda kaliyan si Anoman. Yen to pancen pun Kakang sing mati mula sisan gawe Yayi, pun Kakang pamit mati kaliyan Yayi Prabu Kresna. Inggih Koko Prabu, nek paduka badhe pejah nderekaken sugeng pejah paduka Koko Prabu. Lho. Piye iki? Pamiti mati wonten sugeng-sugenge. Yayi, dina iki yen to pancen Yayi Prabu Kresna ora kersa ora dadi baya mangapa. Lole. Walu kentas tak gimbal manyal-manyal. Nuwun sewu sinuwun. Kula suwun paduka kersa minangkani menapa ingkang dados penyunipun anak Prabu Baladewa. Anoman niku tiyang napa sinuwun? Anoman niku tiyang napa? Menika mangke badhe dados lingsemipun paduka sinuwun Prabu Natandrawati. Hangutari tiasara rewut Rawate rawat wawati Wati lamun kawiningan ing kono to wau dereng sawetawis wis dalu anggenipun imbal pangandika Natandrawati lan Prabu Baladewa kepasan gantena durung abet peca durung abet sabta prakala kesaru gegere Yayi kilah kantong bolong wetuk pojokan pelalapan leng-lenging driya mengu leng-lenging driya mengung kantong bolong Petruk. Kula lakumu kok nobyak-nobyak. Nggih, pun pinten-pinten dalu mboten sinau. Nyinden terus
pun kakean duit. Iya Kantong Bolong Petruk. Kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk wonten ngersa paduka Ndara Kesna. Iya Kantong Bolong Petruk wis ndak tampa ora liwat ambung puja astutiku wae tampalana. Inggih kula tampi Ndara Kantong Bolong Petruk. Kula ana wigati apa Petruk? Munggah ana ing Praja Diwaramati dhateng wingsun timbali Petruk. Inggih, saderengipun nyuwun pangapunten Ndara. Menapa to sababipun anggen kula sowan wonten ing Praja Diwaramati kula niku mboten dipun kengken sinten-sinten. Kowe ora dikongkon marang sapa wae Kantong Bolong Petruk mboten. Niki karep kula dhewe kula minggah wonten Praja Diwaramati. Ingkang wasipun kula menika badhe paring kabar dhateng Sinuwun Prabu Dwarawati. Kowe bakal paring kabar apa Kantong Bolong Petruk? Ngaten. Menika kula badhe paring kabar sepindah angka kalih nyuwun pangestu. Nggih. Menika wonten Karang Kadempel, nggih. Ndara Anoman antawisipun Kiyaine Semar niku manunggal dadi satunggal. Manunggal dadi satunggal ki apa lho? Lempun kesane. Bahasane dagelan nggih ngeten niki kok pripun to? Kita manunggal tekad dados sawiji, kita badhe paring piwulang suci dhateng para kawula. Sepindah angka kalih badhe medharaken ilmu sangkan paraning dumadi wiwitan ngantos dumugining pungkasan. Nah, sabab napa yen dipun mawas sakniki kathah para kawula ingkang sami menceng kiblatipun ninggal dhateng angger-anggering negara, ninggal dhateng tatananipun agami, sami tumindak ogal-ogalan. Lah niki dina Kiyaine Semar kaliyan Ndara Anoman niku badhe paring piwulang suci nuntun dhateng para kawula supados liwat dalan ingkang sae. Lah waduh mpun kathah niku putra siswane saking Praja Mandura ngenten, Praja Ndrawati enten, saking Sukalima ngenten. Malah kula takoki sing king Sukalima niku mau. Lha ning kono nek pendhita kok mlayu rene, mboten anu Mbah Petruk mriku pendhitane elek ngono niku. Kuwi ngono. Nggih. Teng Sukalima niku pendhitane mboten mandi. Wong nyuwuk wong lara panas kon malah mencicil ae ngoten. Wong lole. Lah niki lho pun lola lole niki. Petruk. Ndin. Petruk. Kula dina iki mentas wae tak rembug antarane Anoman klayan Semar Badranaya ya wong tuamu. Oh dipun rembak niki wau. Badhe dipun paringi hadiah. Ya tukmu kuwi. Dina iki bakal bubarake antarane Anoman lan Semar anggone bakal paring tulang suci lan bakal medhalake ilmu sangkan paraning dumadi. Lho sebabipun? Ya sabab apa anggone Anoman bakal medhar ilmu sangkan paraning dumadi ku mau nyenggol rasaning Prabu Baladewa ya nyenggol rasaning Bapa Begawan Drona. Lho lah kok nyenggol niku kapan nek nyenggol? Lho petuk mawon dereng kok nyenggol niku lho. Petruk. Ndun, maju pamrene. Ya mengke riyen to wong dereng pikantuk idi saking ratu kok engko lek Petruk weruh ngadhep rono ngungkurke ratu jare Petruk ki ora sopan. Kantong Bolong Petruk wis madhep mrana Petruk. Lah niku kecuali entuk izin nuwun sewu. Pun. Kula ning nek mikir rambut kula ngantek gundul ngene iki pun to. Kula niki ngantek gundul ngene beteke napa mboten tau mulih kula niki. Murup lemu tentarup ngoten. Pripun? Petruk. Nun. Dina iki ora pantes yen to Anoman lan Semar kuwi bakal medharake ngelmu sangkan paling dumadi. Sing pantes kuwi Begawan Drona. Sing ampuh kuwi Begawan Drona. Anoman kuwi wong apa, Semar kuwi wong apa? Semar ora derajat ora pangkat. Oh ngaten. Nggih. Pancen leres yen Semar niku ora derajat, ora pangkat, ya.
Ndara Anoman niku nggih boten derajat, boten pangkat namung sak pendhita ning nuwun sewu. Anggenipun Ndara Anoman antawisipun Kyaine Semar badhe medhar sabda suci paring piwulang suci dhumateng para kawula kok maduka kesinggel raosipun menika nalaripun dos pundi kantong Belang Petruk pripun kang pantes medharake ngelmu saengkan paning dumadi kuwi Begawan Drona dudu Anoman. Anoman ku ora bisa mung betake Anoman lan Semar kuwi mung bakal nungsun kekuatan ngringkihake Begawan Drona lan anak Prabu Baladewa badhe ngringkihaken niku nemu dasar ingkang kadosa pundi nyatane kabeh kawula praja Mandura kabeh kawula putra siswa ana ing saka 5 mapan ala klampe sireng lho sakniki nuwun sewu Begawan Drona sedaya para kawula ingkang saking praja Mandura ingkang saking saka 5 mapan wonten ing klampe sireng niku namung badhe nderek piwulang suci nyuwun piwulang suci supados liwat dalan ingkang sae supados boten gejegor dhateng jurang kasangsaran. Sampeyan pun ngina kalih Ndara Anoman, pun ngina kalih Kyaine Semar. Dupeh Ndara Anoman lan Kyaine Semar ku wong cilik, gitu. Ampun ngina. Ngoten? Lho, mula napa sababe Kyaine Semar kaliyan Ndara Anoman iku cawe-cawe badhe nglurusaken dhateng para satriya nggih sebab sakniki kathah satriya ingkang sami menceng kiblate gitu mboten kersa manembah kalih gustine lali karo agamane ta saya-saya mboten netepaken dhateng imanipun kula niki nggih dados murite kula niki pun nyecep ngelmune Ndara Anoman Petruk engko dhisik aku durung trima yen aku durung ngetes kaya si Anoman durung ngetes kaya si Semar kaya ngapa ngelmune Semar mengke riyin sakniki mboten cah ngetes sing teng mriko gitu niki antawisipun kula niki umpamaaken murid-murid Ndara Anoman lan murid Kyaine Semar pun sakniki Ndara nggih menika Begawan Drona niku mboten susah ngetes Ndara Anoman mboten sah ngetes Kyaine Semar pun sakniki njan ngetes Petruk mawon yen pancen Begawan Drona niku ngerti bab ilmu menang adu kawruh kalih Petruk monggo silahkan ajeng ngetes si Anoman monggo ning lek sampeyan niku bantah kalih Petruk urung menang aja takon dosa Petruk sing tanggung jawab kula niki dadi pengayomane nggih menika Ndara Anoman lan Kyaine Semar Petruk ngertimu apa lho mengke riyen mpun kina peh kula iki wong cilik terus diidak-idak ngoten mboten isa. Ngoten. Pun. Mulane Ndara, mulane Bapa Begawan Drona, kabeh para kawula, kabeh para satriya niku dilumpuhaken wonten tampe sireng niku mau supaya imanipun niku kukuh. Wis ora iman-imanan pokoke saiki. Sing baku kowe nganti ora bisa jawab pitakonku aja takon dosa kowe pun sakniki paduka badhe paring pitaken ingkang kados pundi Petruk lho ayo coba paugerane iman kuwi ana pira lek pancen kuwi ngandhakake iman ayo jawaben legane ati piye paugerane iman ya ana pira kirangan nggih. Kok kula mboten ngerti. Wah, Petruk. Kaya ngono, kowe durung ngerti. Lah kok ngaku kowe dadi murite Semar, murite Anoman. Paugerane imane ngono ngerti iki lho. Coba iki lho Drona sing ngerti Drona. Oh ngeten. Paugeranipun iman niku wonten pinten? Ana 3. Ana 3. Heeh. 3 niku tegesipun napa lan dipun wastani napa 3 ki tri sing darane tri kerangka lho nggih tri kerangka niku napa ya pokoke ya tri ya 3 ya kerangka ngono wae lho pripun sampeyan niku ateges sampeyan niku ngertos dhateng unen-unen ora ngerti karo inti sarine paugeran iman niku enten 3 iya 3 niku tri
kerangka. Wis pokoke telu karo kerangka ngono ae lho. Lho, pripun sampeyan niku? Niku tegese sampeyan niku namung ngerti kalih unen-unen. Ibat weruh woh-wohan, weruh pelem ning ora roh isine, ora bisa ngonceki. Lole. Aku mau maca ning buku ah. Lho. Lah polane lho kaya ngono dindel-ndelne wani dadi pendhita lho sampeyan niku dos pundi lho. Lho, apa kowe ngerti pauganing iman? Lho ngertos. Ana pira? Wonten 3. Tegesipun tegese tri kuwi 3. Gitu. Diwastani tri kerangka. Tri niku 3, kerangka niku wadah. Tegese nah weruh anane sing kuwasa utawa tatwa niku tatanan ingkang luhur gitu. Angka 2 susila tegesipun sopan lan santun. Mulane dadi pendhita kuwi kudu ngerti tata susila, kudu ngerti kalih sopan santun. Nah, susila dipun bagi wonten catur guru, ngerti ora sampean? Loh, catur guru ki apa kae? Sing ning rajane barang ngono kae. Oh, tinggep sekak bocah iki. Lah, catur guru susila niku dipun bagi wonten catur guru. Sepindah ingkang dipun wastani Swadi Yahya. Angka 2 guru Pasesa, angka 3 guru Rupaka, angka 4 guru Bakti. Nah, angka 1 sing diani Swadi Yahya niku bekti sing kuwasa, manembah kalih sing kuwasa liwat agamane dhewe-dhewe. Kabeh agama niku apik, ora ana sing ala. Agama sing disahke kalih negara niku apik. Kadangkala sing ala niku dudu agamane, ning oknum-oknum sebagian sing nglirwake kalih agamane. Agama mboten keneng kangge kedhok golek bondo donya niku mboten kenging. Saya yen pun dadi ratu mranata para kawula aja mung dumunung golek kepenake diri pribadi, mumpung kuwasa, mumpung dadi ratu ngeruk bondo donya ora mawas mburine. Lah niku lho. Iku. Lah angka 2 bekti guru Wasesa tegese niku pemerintah. Ajeng pripun kemawon kula kalih sampeyan niku wong cilik kudu bekti kalih pemerintah, bekti kalih negara. Mula kula wastani yen pemerintah kalih kawula niku kula ibatake bapak kalih anak. Mboten-mbotene lek bapak niku ajeng njegurake jurang kasangsaran dhateng anak niku mboten. Ning semanten ugi anak, gitu, semanten ugi bapak kudu jumbuh kawula lan Gustine. Bapak aja nganti gawe sengsaraning anak, anak aja nganti gawe sengsaraning wong tuwa. Lho niku lho. Angka 3 sing diarani guru Rupaka. Guru Rupaka niku tiyang sepuh, jaler lan istri. Keng ibu ingkang gembel 9 wulan 10 sasi dipun rewangi toh nyawa. Nah, aja nganti ana bocah, aja nganti ana priyayi, aja nganti ana satriya sing nganti wani kalih wong tuwa lanang lan wadon. Ngelingi niku sing gembol lan sing ngukir jiwa ragane. Sebab lek kula rungok-rungokke kathah bocah niku sing sok wani kalih wong tuwa niku dosane 7 penyukur tak kalih. Mak tumpuk-tumpuk. Mulane Ndara Wanoman lan Kyaine Semar niku wau badhe paring piwulang suci nuntun dhateng para kawula supaya ngerti kalih tatanan. Ngoten. Lah guru bekti niku sedaya guru kudu dibekteni, mbuh kuwi guru SD, SMP, SMA nganti sak teruse kudu dibekteni eling-eling sing paring piwulang suci dhateng para putra siswa. Nah, angka 3 sing diarani cedhak dhateng Gusti. Nah, cedhak dhateng Gusti niku mawa sarana sesaji utawi adab. Adate apa? Lek nganggo sesaji, sesajine apa? Lho niku sampean kudu ngerti. Aja dipek sampean ngangge jubah ngalor ngidul gawa tasbih wiritan umak-umi ning nyatane kempong. Pripun sampean niku? Mbok nggih mikir
Sampeyan niku wong Jawa, Mbah. Sakniki niku akeh-akehe wong Jawa niku mung kari sukune, mung kari suku Jawa tok, ilang Jawane. Cobi ta? Senengane hura-hura. Ura-uraan. Cobi. Ning kabeh niku mau dipikir mburine. Ta? Nah, sakniki genti kula sing takon Mbah lek pancen Pendhita Dra niku Pendhita Sekti Mandraguna, pendhita ngerti bab ngelmu. Sakniki kula takon Triguna niku tegese napa? Piye? Triguna niku tegese apa? Triguna kuwi gampang, tri kuwi telu, guna kuwi migunani, ana telung migunani. Lah nggih niku tegese napa? Ket mau kok tri telu ae lho. Ya mbah. Lho. Lah kaya ngene ra iso kok sampeyan ajenge nyalahke kali Ndara Anoman anggone badhe medhar ilmu sangkan paraning dumadi. Ayo, lek pancen kowe ngerti Triguna iki apa? Sampeyan niku mbedheki napa guru? Aku mbedheki karo kowe Petruk. Kula mboten saged. Sakniki lek kula mboten saged pendang terangke napa niku? Ya wes, aku meguru karo kowe. Lek sampean meguru karo Petruk napa mboten lingsem? Petruk niku wong cilik. Kok ajeng diguroni? Sampean niku jare pendhita kesuwur. Wah, asem iki. Ngewuhke. Wong ngewuhke. Ya, pancen aku ora ngerti. Triguna iki apa? Nuwun sewu. Triguna niku pengaruh pikiran. Pengaruh pikiran niku wonten telu. Kita siji satwam, loro rajas, telu tamas. Siji satwam tegese seneng tutur becik, dadi pendhita kuwi seneng tutur sing becik, aja iri, aja srei, aja jahil, aja menakil. Engko sami-sami pendhita madeg sing apik, rukun sing apik, gotong royong, padha tetulung marang anak putu. Ngoten lho. Aja bersaing-saingan. Kenek bersaing ning bersaing sing sehat ngoten lho. Seneng pitutur becik. Angka loro niku rajas, tegese sarwa wani lan kendel. Ning wani kalih kendel niku kudu mawa pentungan. Waniya kendel karo bebener. Nek mung kendel-kendel tok ora metung karo benere. Salah barang kendel niku cilaka. Niku aja mung wani karo kendel. Wani kendel iku mawa waton. Kita angka telu sing jane tamas. Tamas niku males, bodoh. Ning bodoh ngaku pinter. Mulane sakniki wong pinter niku pun tak, soalnya pun dipek oleh wong bodoh kabeh. Bodoh ngaku pinter, sajake kaya-kaya ning nyatane dideleh ngarep mlenyok lho niku lho. Cobi ngoten niku kedah dipun penggalih Mbah. Pun ayo Petruk, saiki aku takon, sing tak gawa iki apa? Lah niku tasbih ngono lho. Iya, iki tasbih. Cacahe ana pira? Wonten 100 kalih dosa. 120 tak buang separo kali pira? Kantun swidak. Sing swidak kuwi nang ndi parane? Dateng dewa 3 dosa, dateng hukum 3 dosa. Swidak ku tak buang 50 kali pira? Kantun sedoso. Sing 50 nang ndi parane? Dateng aksara Arab 3 dosa, aksara Jawi kalih dosa. Nggih napa mboten? Ah, terae. Oh alah, piye ta ya? Adi, mriko Nak Prabu, kula kok rada sumuk niki. Adi mundur. Pun. Rumangsahku kok bocah iki saya suwe kok saya ngabangke kuping. Sira sampean nyokrok cangkem niku lho. Nggih, lali kula. Lali. Asem bocah iki. Lole kowe ya. Pun. Sakniki genti kula takon. Sampean ngalor kidul nggawa tasbih kita? Ya. Lek ngono sing sampean rasuk niku agama napa? Agama Islam. Oh, agama Islam. Ya, sakniki kula takon, yen pancen panjenengan ngrasuk agama Islam, yen wong agama Islam niku manembah kalih Gusti niku sedinten sedalu kaping pinten? Kaping 5. Netu napa mawon? 1 magrib, 2 isya, 3 subuh, 4 dhuwur, angka 5 ngasar. Nggih, sakniki kula nderek pitaken.
Yen pancen metu magrib niku tegese magrib niku napa? Dununge wonten pundi? Pituduhe napa? Sastrane napa? Nabine napa? Kira enten pinten rakaat? Loh. Ya mbah. Wis pokoke ora nabi-nabian. Pokoke kancane jengking aku malah jengking ngono. Kancane sedekap aku ya sedekap, sing butuhe pokoke bathukku ben nyapal. Ben ketok ireng ngono. Loh, niku jenenge sampean niku mboten iso. Ora sing bakku aku ki rubuh-rubuh gedang. Loh, dadi menungso kok rubuh-rubuh gedang. Saya-saya sampean niku dadi pendhita, mboten kenging kok pendhita niku rubuh-rubuh gedang. Inggih, pendhita sing sok rubuh-rubuh gedang niku sing nyilakake ngoten niku. Loh, apa kowe ngerti bab magrib? Magrib kuwi tegese apa? Dununge ana ngendi? Nuwun sewu. Sampeyan niku jane ajeng bedheki napa takok sampeyan niku? Ya wis. Aku takok iki ae. Ning niki bedhekan mbora nek totoane ora penak niki. Lah kowe njaluk dhuwit pira? Mboten dhuwit petuk niku mboten anu, mboten perlu. Ora guna dhuwit. Amplop niku napa? Kajaba isine. Sing kalah diidoni pripun? Ya! Ya wis ayo, lek pancen kowe ngerti. Oh nggih, titen ana kowe. Kowe ngerti? Netu magrib tegese apa? Magrib niku tegese ngawuripi. Dununge wonten geger. Pituduhe dina apa? Pituduhe dina Senin. Sastrane Lam. Nabine Baginda Danuh. Ana pirang rakaat? Wonten 3 rakaat. Kok kowe bisa ngarani ana 3 rakaat kuwi? Mapane 3 rakaat iki ana ngendi wae? Wonten akadiyat, wahdat, wahidiyat. Nggih napa mboten? Oh, ya, saiki angka loro. Netu ngisak kuwi tegese apa? Ngisak niku demang. Tegese langgeng. Dununge ana utek, pituduhe dina Kemis, sastrane Nun. Nabine Baginda ngisa ana pirang rakaat? Wonten 50 rakaat. Kowe bisa ngarani ana 4 rakaat apa wae sipun arani mapanipun wonten rasa 4 perkara sing diarani rasa wadi, madi, mani lan maningkem. Loh, lah kok kowe bisa ngarani rasa wadi, madi, mani lan maningkem? Kuwi tegese piye? Ayo terangno lekane ati. Nggih. Niki rasa 4 perkara, rasa wadi, madi, mani lan maningkem niku yen kula terangake anane menungso kumpul kalih sing wedok bakal nitesake bibite menungso niki mboten kok saru mboten ning niki kasunyatan. Mulane menungso niku lek kumpul kalih bojone dong badhe nitesake bibite menungso niku sepisan ngliwati rasa wadi. Rasa wadi niku tegese rasa isin. Mulane menungso niku lek dong kumpul kalih sing wedok ajeng nitesake bibite menungso niku ndelik ten jero kamar mboten diegleg-egleke turut lapangan niku mboten. Nah niku jenenge wong sing beriman. Lek kumpul kalih sing wedok ning kumpula kanthi sah negara ya sah agama. Mboten sakarepe dhewe dadine anak nggih utama lho niku lho. Nah sakniki angka 2 ngliwati rasa madi tegese rasa wasamar lan kuwatir. Mulane menungso nek sok kumpul kalih sing wedok ajeng nitiske bibite menungso rasane mung wasamar lan kuwatir. Sing tak kumpul iki bojoku sah apa duduk? Sing tak kumpul iki gendaan apa-apa ngene lho. Kalian wis ora mikir gek iso lek mblonjo iki gek sidige mblonjo apa ngono iki lho. Mulane kabeh niku wau kudu dipenggalih sah negara ya sah agama. Dadi kabeh niku ngangge tatanan mboten sakarepe dhewe. Nah, rasa angka 3 rasa mani tegese rasa kang kepenak, rasa kang nikmat. Mulane menungso nek kumpul kalih sing wedok lagi nitiske bibite menungso enake ndak umum niku. Nggih. Niku jareke wong aku urung tau blas kuwi awi. Kuwi jareke lho awi.
saipit ae ora ngeroh. Ngono. Nah, angka 4 sing diarani rasa maningkem tegese rasa urip. Mulane menungsa niku kudu duweni rasa urip. Pun sakniki kula takon. Yen pancen Begawan Dara niku Pendhita Sekti Mandra kula ngerti bab ilmu kula takon. Ana endi papan dununging urip? Kaya ngapa rupane urip? Para pinisepuh sami ngendikaaken. Wong kuna ana sing muni sadurunge lahir sira wis urip apa rupane? Ana ngendi manggonira apa sira wis puninga? Wujud apa yen wis weruh kaya ngapa rupanira? Sampeyan jawab. Nalika kula sampeyan teksih wonten gua garbaning ibu, tasih digembol kalih wong tua putri dereng lair niku pun urip. Kaya apa mbah rupane urip? Mapane ana ngendi? Ayo ngerti ora aja percang-percing oh lali sing kalah diidoni. Yang! Yang! Walah urung klomoh iki. Yang! Iya. Ayo ngatek dalar rene-rene yo. Pun. Wes. Saiki angka 3. Lah angka 3 niku subuh. Sawiji tan kena kawoworan. Kita dununge ana ing ngalam tumpak, dununge ana ing ngalam tumpak kita tegese ngalam niku cahya tumpak niku puser pituduhe dina Jumat sastrane lengkap nabine Baginda Adam wonten 2 rakaat wujud dat lan sifat. Iku angka 4 netuluhur niku tegese cahya. Dununge ana ing salam sakjroning salam niku jasad pituduhe dina Rebo sastrane niku alif nabine Baginda Musa ana 3 rakaat kuwi 4 rakaat wujud ngelmu nur suhud. Angka 5 netu ngasar niku makrifat lungguhe ana ing kalbu sakjroning kalbu niku poat sakjroning poat niku jasad sakjroning jasad niku rasa sakjroning rasa niku puji. Tan kena pegat tan kena den ucap wis sinimpen ana bumi ngalam samiya tegese sami niku padha nggih napa mboten pun sakniki pungkasan ya pungkasan kula takon ngalih paduka Bapa Begawan Dara pun sakniki takone Petruk niku penak-penakan Begawan Dara niku nggadah bojo napa mboten piye sampeyan nggadah bojo napa? Aku duwe bojo. Nek sampeyan nggadah bojo, panjenengan tresna napa kalih bojo sampeyan? Aku tresna karo bojoku. Yen pancen Pendhita Dara niku tresna kalih sing wedok, tresna kalih bojone sing sampeyan tresnani napane? Loh, ya ayune salah. Rambute lek dawa, salah. Untune lek nek siunge kuwi salah. Loh, kok kabeh kuwi luput kabeh salah. Lek pancen kowe yo ndek bojo, kowe tresna sing kok tresnani apane? Lho lek Petruk ngerti. Kula duwe bojo sing tak tresnani dudu ayune, dudu dedeke, dudu rambute, dudu derajate. Apane? Ning uripe. Loh, lek kok uripe? Lah kena. Lek ora tresna kali uripe pripun? Ayu kaya widodari, lah lek modar kaya mak lampir. Lole harapan laris iki kaset iki nggih salinge temawon pun ajeng napa sampeyan wah sing baku iki dina Anoman kudu bubar Petruk Anoman lan Semar kudu bubar mboten saged yen ora gelem bubar aja takon dosa kang dadi ijole kowe kantong Petruk ora lemet cocok nang kono
Kulup Samba kula wonten dawuh timbalan pangendika Kanjeng Rama. Mula dina samangko bubarna kang padha marasiba. Pun Rama bakal jengkarsa ing palenggahan kulup. Kula inggih ngestakaken dawuh Kanjeng Rama. Wah ing krata wau sampun paripurna sabda pangendikaning Nata Indrawati. Nalika sampun titaing Tata Indrawati Tatirandra Sranendra arsa kundur raton.